coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nineng. Ya, kalau artisnya belum. Iki mau aku arep nyekar anakku belum. Iki ceritane menyelam sambil minum air. Gitu. Nyekar karo ngarit ngono. Oke. Golek pakan dus. Nah, iki sebelum ngaret, mari kita nilai anak lanang dulu. Ini dia. Yo iki loh. Namanya Arfiasta Cheryl Marvin Endra. Kamis Legi. Nah, kemarin aku belinya neng Taman Kota. Aku selalu beli di sana belum. Jadi 10.000 jadi 3 wi sakmene mbiyen iki abange masalah. Kita berdoa dulu. Jadi iki kakake sing anakku sing hidup ini lho. Jadi iki nomor 1. Lanjut neng gone mbae. Mbae sebelah iki. Iki biasane satu kresek iki kan akeh to, tak bagi 3. 4 ya. Khususon nilaruhi Mbah Kasiran, Mbah Mah, Dok Yatemi, Poh Warsini. Al-Fatihah. Iya. Kita let's go neng mana bro? Ngene Mbah Dok. Tapi kok njumbrung ngene. Peh gak nggawa anu pisan. Ya iki lanjut ngene. Anake bolo, anake Dok tapi manggoke ning ngisore Dok emang. Jadi iki Mbak Yune bapakku. Wis bar ayo kita review wong ngarit bolo, wong ngarit. Kuncine emang wis mbok jabut. Hah? Ngene sapa? Argo apa? Aku makne mak tak nggo gurame mak. Godhonge lho.
Iki jane wis penuh bolongane. Tapi dilebarne rono. Apa sing arep mbok rit iki lho ora nek apa-apa no. Lah. Ngono jere akeh. Lha iki jemahe wong lho iki. Anu apa wi karo nglayat sini. Ora ngono jere rambanan akeh. Ya kuwi to anu wi apa wi nek ngarani? Kayak sing tak mek ning nggo anu kan. Paut ke lah, ning TK. Ora. Wah duduk Iki baru bolo, iki baru dek ngenane, wis bar 7 dinane. Lah iya dek iki 7 dinane. Gek enak bekeca to? So diwae ndok iki ngene sapa lho. Dewe ndok pitek. Cok bakal ndok goreng. Lah ya pitek Jawa. Urip mawaris. Masa? Endi? Semi iki lho, iki dikek nang pot. Anu kaleng botol. Iki apa to cocer bebek? Ngene jake njembrung ngarepmu kuwi kok. Kuwi po seneng. Pakan uloi mbok mak wi. Kuwi enak wae wi kok. Bayuh anak mateng kabeh lho. Tapi sayangnya ning kuburan lho. Gak ning kuburan ta mek. Apa? Yo kek motor mah aku mbok kon ngondong. Pos wahne. Nyapa to rambut gue rono? Songkolor kono. Omahku kuwi mbiyen kono wi bolo, ki kan bakul sego pecel to sing kuwi. Iki bakul sego pecel lah wi lewate dalan iki. Iki sesek gredeg-gredeg ngono lah kene iki kuburan kono omah mencel, kono kuburan kono kali. Ngono. Terus pindah.
ya, kurang pamit ya belum. Pamit dulu. Pamit dulu. Pamit sama anak lanang dulu. Mama pulang, Dek. Mama pulang ya. Hah? Piye ke lho? Malah arep ndelok omah sing kono ke lho. Arep ngaret. Piye ke lho? Lah wong kon mlaku metu ndi? Piye ke lho? Malah arep mlaku Ya iki sudah mau pulang belum gitu. Untuk vlog kali ini saya akhiri, nanti bertemu lagi dengan keseharian Nineng ya toh. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.